Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha. Pak, niki kula badhe ngabari. Kula lebaran niki mboten saged wangsul. Amargi tasih wonten tugas saking kantor. Oh iya, gak apa-apa, Li. Sing penting kerja, sing temenan, sing ikhlas. Nggih, Pak. Bapak kali Ibu sehat-sehat nggih. Neng, wajahmu kok besengut kaya ngono kuwi. Iki lho Mas, mosok taun iki dhewe ra iso balik kampung meneh mergo ana tugas. Oh iya ya, dhewe iki 3 taun ora balik kampung ya. Iya. Wis, gak apa-apa. Memang tugas awake dhewe melayani masyarakat Kota Semarang. Ayo mangkat. Ayo mangkat. Halo Mas, sisa aja do pre dhisik ya. Apa meneh mudik, kotane dijogo dhisik. Soale Semarang dadi salah satu kota sing didatangi pemudik teko ibu kota. Oke. Okay? Siap, perintah dilaksanakan. Aduh, Bro. Lebaran tahun iki bakal ora mulai meneh. Iya, Mas. Belum tahun tak mulai desa ya. Ini persiapan pengamanan mudik lebaran. Apakah kalian siap? Siap!